Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo. Kayak dalange wis teko bolo ning Bukit Cinta, bolo. Oke, bolo. Saya langsung di sini saja, bolo. Jos iki ning kene nikmati pemandangan karo mancing iki, bolo, ning lapak Bukit Cinta. Tongkrongane Mbah Kabul iki, bolo. Langsung saya pasang umpannya ya, bolo, nih pakai pelet seperti biasanya. Langsung saya lemparkan di satu titik terus ya, bolo. Oke, glosor ya, bolo, ini modelnya. Depan sana itu wisata nganu, bolo. Wisata apa, Bukit Cinta, bolo. Wah, wis grimis, bolo. Piye iki, bolo? Genah udan wisan, bolo. Udan sisan ini ki, bolo, mantap. Sing penting udane gerak angin, bolo, rak apa-apa. Strike, bolo. Ikan strike, ikan pertama ini, bolo. Laris iki. Wih, ucul. Wader. Meh ucul ya, bolo. Langsung pasang umpan lagi ya, bolo. Ini pakai cacing langsung sing satu tak kasih pelet, bolo. Nah, awal-awal ini teko kei pelet sing gede-gede, bolo. Men ngumpul iwake. Terus langsung lempar ke, bolo. Ini udane jan ngeri tenan iki, drespol, bolo. Ih, bersira umum. Skill ki mburine, bolo, bersira umum, bolo. Paling yo ngenteni reda sedelok. Mancing maneh, bolo. Iki parah iki. Kepudanan iki, bolo. Nah, akhirnya terang, bolo. Namanya saya peteng iki. Engko nek udan meneh piye iki, bolo. Kita tunggu strike, bolo, strike. Wih, munggah meneh pelambungnya, bolo. 1 loro 3 sikat kena, bolo, mantap. Ikan wader, bolo. Langsung kita amankan nih, bolo. Cacingnya wis utuh, langsung pasang pelet maneh, bolo. Wadere seneng mangan pelet, bolo, daripada mangan cacing. Oke, lempar lagi ya, bolo. Sempurna kayak wis dipangan, bolo. Tak wis sik, bolo. En marake oleh iki nek wis sik, bolo. 1 loro 3 strike. Mantap, dapat lagi, bolo. Wader maneh, bolo. Cacingi sik utuh iki. Bisa langsung dilepas. Kita amankan, bolo. Pasang umpane maneh. Ih, ono iwake, bolo. Wih, cacinge mau sing isih ono iwake, bolo, pangan apa iki? Baby red devil iki, bolo.
Cemplungake sen umpane dipangan bolo. Wah, angel nguculi iwake kecilikan iki. Ngerti-ngerti teko dipangan umpane. Oke, bolo. Lempar umpane lagi. Cacingnya tadi masih ya, bolo. Ini tinggal masang peletnya saja. Setelah ini kita lempar lagi, bolo. Ini sempurna nih, bolo. Peletnya melekat erat nih, bolo. Lempar maneh. Sayange cuacane isih peteng, bolo. Arep udan meneh iki, bolo. Nah, iki udane, bolo. Teko meneh. Wis tak nyumet udut sik ya, bolo. Men anget awake, bolo. Iki aku mau teko ki luhur, bolo. Pasandan luhur. Aku gak teko iki, bolo. Paling engko tekak-tekak jam piro ya? Jam 4 kok jam 5 ya, bolo. Rasa suwi-suwi aku. Wis tak amankan tas sik, bolo. Wah. Keles nek niki, bolo. Nah, genah terang meneh, bolo. Yuk lek makan iwake. Setrek. Mantap, wader lagi, bolo. Iki udan terang ning bar iki semoga saja terang iya terus sih, bolo. Udah makan gini makan sudah terus pindui, bolo. Iwake wader, bolo. Gerombol kan biasanya. Pasang umpane maneh, bolo. Pelet dan cacing ya, bolo. Atau mungkin bolo-bolo nih, bolo-bolo semua. Request umpan apa ya sing paduan karo pelet ngene iki, bolo. Oke, bolo, lempar lagi, bolo. Ning kene jan atis, bolo. Tapi banyune anget bar udan, bolo. Kayak bolo sono respon maneh ke. Tinggal menunggu bener-bener dimakan, digeret ngono ya, bolo. Nek ora digeret cok ucul ya, bolo. Nyanyi mbak. Siji, loro, telu, silang celeng. Oke, kena lagi, bolo. Mbak kan wader. Wah, iki jan wader mania iki, bolo. Wis berapa hari entuke wader terus sih, bolo. Oke, bolo, pasang umpan lagi, bolo. Iki pelet karo cacing ya, bolo. Nah, iki udane wis terang tenan nek iki, bolo. Tapi kok ya wis sore iki, bolo. Asal sak lemparan iki, bolo. Nek ora pangan ya wis balik, bolo. Parani sesuk maneh, bolo. Semoga terang tidak hujan, bolo. Oke, bolo, berhubung sudah sore, terima kasih ya, bolo, yang sudah menonton video ini sampai akhir. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi ya, bolo.